Sik tak ngombe kopi sik. Ben uripku peteng. Lah ngopo? Ha iki kan gelap ya to. Ben ireng to? Heeh. Piye? Ben ireng. Wes nek ireng. Aku ngono kok takon aku ngombe kopi ben ireng. Ha wes. Wes ireng. Mbok diputihke. Ora kuwi diurus kuwi engko ndak kanu kalayak rame do. Apa? Ayo kuwi mau kowe muni kok dadi aku seneng karo kowe iki ketemu pirang perkara. Ya biar kuwi nek wong elek-elek iki engko suwe-suwe dadi seneng. Ha iki tak takon kak kowe. Apa? Nek upama aku, heeh seneng kowe piye? Ya aku gak mau lah. Lah ya wes. Itu namanya bertepuk sebelah tangan. Ngono lho. Lah saiki piye arep seneng nek bendina dunek-onekke? Dunek-unek iki ora perkara sengit lho, Ding. Berarti seneng? Ora. Piye to? Oh, jangan GR. Loh, lah nek ora seneng ora sengit berarti seneng. Iki meng ibarate. Ibarat apa? Peribahasa. Nih lho maksudnya aku unek-unekke kowe iki mergo aku iki perhatian karo kowe. Kowe iki aja kelemon, kowe aja kebangetan le lemu sing rada kuru sithik. Nah, perhatian itu tanda apa? Lho perhatian ya, perhatian iki oke banget kae. Goldoran kae perhatian banyak anak-anak jalan, jangan ngebut ngono kae ya oke. Nah, perhatian nek aja lemu-lemu. Ya ora apa-apa kok. Aku ngeman karo kowe kok. Wong lemu iki. Piye? Nek ora seneng jajal tak gandrung, seneng ora wer aku. Ah kok kowe iki bendina gandrung kowe. Kok sik to, kowe iki aja kok nggayuh dalang. Lah ngapa? Karo kamerawan kowe ditolak kok. Nek pergane kan kae mengapusi kae jenengan kae padha jenengan lho. Apa? Atine meng do bos kabeh. Do, ngadeg kok do. Ngadeg kok tak buat. Iso ngadeg ora kowe do. Ah, karo kae kowe ditolak kok. Monggo kae nek omong gagap. Nah. Lah ya aku gak nek karo kae, umpamane dadi. Oh nek karo kae berarti geleme. Geleme ro sapa? Ayo, ngono. Yo, maksudnya apa? Ngono lah. Oh, bener kowe. Yo, saiki yo. Burung kok nek meneh. Ke. Si. Oh, coba sih. Ayo jajal aku ganti.